Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ingsun kalawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi kang welas asih ing dalam akhirat balaka. Alhamdu arisa kabehe puji kang patang perkara. Lillahi iku kagungan Allah. Rabbil alamina kang mangirani kabeh alam. Wabihi lan ing Allah nasta'inu nyuwun pitulung ingsun. Ala umuri dunia ing atase piro-piro perkara dunia. Wadini lan perkara agama. Wasolalan muga-muga paring tambahi rahmat. Sopo Allahu Allah wasallama lan muga paring tambahi kasalamatan. Ala sayyidina ing atase Gusti kita sadaya. Muhammadin rupane Nabi Muhammad. Khotimin nabiyyin kang dadi pungkasake piro-piro nabi. Wa alihi lan keluargane Kangjeng Nabi wa sahbihi lan piro-piro sahabate Kangjeng Nabi ajmaina hiya sakabehane. Wala haula lan oranana rekadaya bisa sumingkir saking maksiat iku maujud wala quwata lan oranana kuat bisa ibadah iku maujud illa billah kajaba kalawan pitulunge Gusti Allah al-aliyyi kang maha luhur al-adimi tur kang maha agung wallahu a'lam bishawab.